Saiki Kakang iki ngendi to? cedhake Medion iki lho. Pagotan. Magetan to. Ha iya, Magetan kuwi dolan ning gone Telaga Kenangan kono. Sarangan. Tibake ora enek, Mas. Terus tak parani ning daerah Jawa Tengah. Ning gone anu Saya Tega. Tega. Lah iya kuwi. Terus ora enek 12 ning gone Saya Lali. Boyolali. Lah iya. Kok keluar kabeh to cangkemmu? Tibake terus anu Mas ora dadi, Mas. Lah terus. Lah ning kutha ora dadi lho. Purwodadi. Ora dadi. Endinge tibake karo wong anyar, Mas. Oh iya. Terus ora dadi. Iya. Tibake anu lho ning kutha karo wong anyar lho. Karanganyar. Lah iya Karanganyar. Iki kok sok duwe dulu kabeh cangkeme to. Pancen dunia iki pancen dampit kok, Mas. Sempit. Dunia sempit. Lah iya sempit iki lho. Dampit bareng sesuk